Lagi karo wong wedok. Wong wedok iki rusuh. Tenang, luweh aku ya ora rumasane nyanyi wae rasa. Wis penak-penak banget 50.000 lho. Ajeng gelek tangi. Jenenge manuk rambut sing butek ki dene. Aku lagi ngomong menceloke nang nggon kendang ora nang tukang kendang. Aku menyarankan sing gede. Hah? Ya gede. Kendane timbang kae kok ya ora anu. Jajalan. Aku iso ngekno ora? Kule menang ora? Aku ora ngerti. Ora maksudnya iki ya kala-kala ditangekno maring sing kanggo manuk. Ada. Nggih mboten, Pak. Biasane manuk kan njaluk ditangekno karo sing kanggo manuk to, Pak. Hai, buri ge kok ya ngeyel jajal. Aku ora tau nangekno. Ya wis ngelus iki gak apa-apa. Kae semono. Pokoke ra iso ra bayaran. Wis tak jaluk iki. Iya. Oh ala lah kurang. Awus. Ajeng gelek tangi. Kamu. Rapo tenang Bu. Salah jenengan nang ijo, rapopo aman. Manoke abone pencuk. Jenenge mana? Oh wis nemu, Mbah. Nemu sing ijo. Ada Mas ada. Wis kono mencok nang kono, Mbah. Ana amban kono Mbah Kuala. Alah. Alah, liliwat lah. Aku yang ngarep mburi karo niku aku belok telung